warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah? Apik-apik to? Muga-muga bocah-bocah tansah pinaringan sehat lan tetap semangat sinau meski saiki sih masa pandemi. Sadurunge sinau, yuk kita berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Yuk simak video berikut. Hari ini materi pembelajaran bahasa Jawa kelas 4. A. Njlentrehake bab jinise karangan. Jinise karangan iku sak temene ana pirang-pirang. Ing antarane yaiku karangan narasi, deskripsi, argumentasi, eksposisi lan persuasi. Ing kelas 4 iki sing disinaoni yaiku bab bentuk karangan narasi lan karangan deskripsi. Siji, karangan narasi yaiku karangan sing nyeritakake sawijine kedadean sarana urut wektune saka wiwitan nganti pungkasan sing njalari para maos pembaca rumangsa melu nglakoni kedadean ing crita mau. Contoh, peristiwa kebakaran. Loro, karangan deskripsi yaiku sawijine karangan sing nyritakake sarana rinci punjere crita utawa objek crita sing njalari para maos pembaca temen-temen rumangsa kaya ndeleng ngrungokake lan ngrasakake dhewe. Contoh, klepon. Ciri-cirine karangan deskripsi. Siji, sing diceritakake awujud barang sing nyata sing bisa dideleng. Loro, nyritakake objek utawa barang kanthi rinci lan jelas. Telu, ceritane ora digawe-gawe, tegese diceritakno apa anane wujud objek sing dadi punjere crita. Ciri-cirine karangan narasi. Siji, isine karangan awujud cerita utawa kedadean. Loro, kedadeane diceritakake sarana urut. Telu, duweni unsur pembangun awujud tema, alur, tokoh, latar, lan liya-liyane. Tugas anak-anak yaiku ana loro. Siji, njlentrehake arti narasi. Sing keloro, njlentrehake arti deskripsi. Terima kasih sudah menyimak video pembelajaran Basa Jawa hari ini anak-anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sakwise sampean kabeh ngamati video mau, saiki Bu Ambar maringi tugas. Siji, jlentrehno apa sing dimaksud karangan narasi lan apa sing dimaksud karangan deskripsi. Jelas nggih? Tugasnya adalah jelaskan apa yang dimaksud dengan karangan narasi dan apa yang dimaksud dengan karangan deskripsi. Demikianlah, semoga anak-anakku tetap semangat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.